Mau rene. Sing rene iki sampean gak salam gak apa kok wong kon yo apa sih iki? Panjenengan iki sing wonten menapa mriki? Eling janjine. Janji napa kali sampean tiyang niki? Dewe sing jaluk. Sampeyan dikengen kali tiyang niku wau. Yo joko anakmu. Oh, joko anake. Perjanjiane kan gak joko anak to. Soke ka ono. Kudu ono tumbale. Oh, dono tumbale. Wis ora supaya mandeg piye? Karepe iki mandeg. Kan wis suwe gak nglakoni iku. Terus main. Lampu mandek lho. Lho diterusno piye wong dodolane gak payu ngene kok. Wane ora digawe. Dungono ora digawe. Syarat-syarat terusno. Syarat-syarate gak diterusno. Lah wong wedi ya piye? Duwe kadung jaluk. Kadung njaluk. Sajane gak njaluk. Sajane gak njaluk. Men njaluk supaya laris ngono tok. Njaluk donga. Lah aku gelem. Napa gelem? Ya gini. Wah, ya sepurane sadurunge. Omongno nang gone ratumu. Ya. Sik. Aja dintekno sik. Munyone sakno. Nggo iki lho piye lah carane. Kaya padha enake. Wis nang ratumu ngono aku. Lampu itu mulai lain masuk kegon. Harapan berkui. Ya wis ngene lho. Ya wis karepku ngomong ratumu ngono sik. Sik. Tenono sik. Ya aja dientekno sik. Kayak lagi mati.
Yang ini wis menurut ratu musik ya apa cara enake engko yo pokoknya piye enake lah buat diatur sakno wong iki gak ngerti wong iki asline iso ngono ratumu ngono lah aja kowe ratumu ae ya yo ratumu wae engko urusane karo ratumu aku aja karo kowe yo wedi yo ngono sih ya kau menurut ratumu dhisik enake piye ngomong nang ratumu sing njaluk enak-enakan iki sampai ngono nang ratumu tulung iku ae wis sampai iku ae nang ratumu lek kowe gak kenal ratumu ae kowe jarene enakan ngono ae kowe jarene ah jenenge wong loro iki ya sampai ngono enak-enakan oh catetanmu gawon ngomong ratumu nae sampai iku tok lu kapan enak-enakane diomong aja saiki sik bisa nyampe nopo ora ratumu bapak ini Hindi, sampai nahay ng ato Ula uti. oh ula uti gak ngerti wong iki Kung pertama ano ito kakoran cita ko nito po si sesat-sesat hari uti. Yung sesat o coba buka din daw pa po sesat atau nang kini mo sutihan mas ini begitu. oke enak aja ya sampai iku ae nang ratumu enak-enakan sih diomong catetanmu gawon jenenge wong mau ratumu saiki jadi sampai naik bisa ya nggak ngono kon ngenteni ngenteni oh jadi enak-enakan mbok urusane Raden Mas Rangsang iya wis seru tapi bisa ratumu ngono lah ya yuk ngomong iku mau lho jenenge mau sebutno sik nang ngono mulai kon kena rinyo meneh saiki wis andani
Ya kon kena ringo meneh. Wong iki dia. Yo. Apa lek kan mana? Yo, Yo. Guys, nama tu. Balik. Pasti